aja guyang guyu mau jaluk samuan lali lali wayah lali beto trimo enggak wis bayem malari apa malari setino rasane sewidu kaya wong kemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu neng karung kepacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung tenane to Kang Mas ayo Pak Kasun rene cara arep nyawer Pak Kasun joget jempolnya ayo Pak RW sawerane sumpah apa njalukmu bocah ayu aja guyang guyu lali anak lali wayah lali beto burung tak trimo gantung gantone ngopo Mas wit napa wit bayem wit bayem semene penak wit kencur lho Mas mendem kok ora enek berase ora enek berase kudu beras kencur nek kencur tok ora enak tambah enak watuk enak geter-geter piye tambah watuk kuwi nggih malari apa malari setino rasane sewidu kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu neng karung kepacut alias kadung ngentek